Apa yang akan terjadi? Mau langsung didelep wah piye to ki? Iki cah baleni nih cah. Mosok kok ngene putihan cah tutu iki tutu putihan iki. Bukanlah. Kayak gitu nggak mungkin putihan. Oh, kalau dari segi menurutnya kayak apa ini ya? Tuyuk undlup Jembatan ngiri, oke, gendenan. Ngantek ketemu makom. Oh, ini makom, oke, makom jare jek lurus. Ya, lurus deh. Bar makom jare enek sendang. Oh, iki sendang iki. Bar kuwi nganan jare. Oh, berarti iki nganan iki terabas. Oh, ya bener ya. Oh, ya iki dalane terabas iki. Oh, wis jare garek ngetutke dalan iki bar kuwi engko ketemu banyu. Apakah akan ketemu air? Kita lihat nek kudune sih oh ya. Karena ngarah ning kali ning Kemukus kayak iki kono. Oh, ya bener iso langsung ketemu banyu cah. Woi, sadudang nek iki cah. Ya, iki karek miduk sithik gini iki. Nah, wis damai. Asli damai. Molah-molah kayak biang ngerti. Yo, mancing lagi di episode kali ini. Akhirnya saya bisa mancing agak jauh lagi karena si kendaraan dinas Supra Pengaritan sudah diservis. Dan tentunya sudah nggak asing ya dengan suasananya dan juga pemandangannya. Ini dia WKO alias Waduk Kedung Ombo. Untuk spotnya ini ada di daerah Gunung Kemukus. Tepatnya ini kalau dari jalan raya, pokoknya di sebelah kirinya jembatan. Nah, kenapa saya kesini? Karena kemarin dapat info dari salah satu penonton setia Kambangan Goyang pas beliau memborong ikan hasil mancing saya. Iya, saiki tak grojok sik, Joh, banyu sik. Iya, aman sentosa. Jis. Yang dilalah dikai info spot kene jarene anti gablok. Opo yo tenan. Kalau gitu nggak usah berlama-lama, langsung kita buktikan. Ini dia WKO spot Gunung Kemukus. Kita coba. Yo, langsung saja. Untuk kali ini saya berencana akan mengerahkan dua senjata, si oren dan si putih. Untuk si oren ini akan saya kombinasikan leceng led atau cacing yang diapit dua velet. Tapi romannya aja pakai satu TG aja udah kewalahan ini di WKO. Ya langsung coba kita lempar dulu ya. Bismillah, ini dia. Set. Oke, WKO spotnya salah satu penonton setia juga ini kemarin ya, sing borong iwak tumbru. Wah, ini tumbru, stok tumbru saya habis sih. Jadi target utama saya kali ini adalah tumbru ya. Langsung direspon ya. Oke, yo iki WKO sak nggon-nggon ra perlu milih nggon ning WKO ki. Jan sak nggon-nggon tetep haup ketelon nggih ngantek ro ngono kae Jan ya. Kita tinggal nunggu anu aja. Makan cantik nek iki yo kudune sana iwak lah. Aduh, tapi kalau dari segi ngondolnya nih sepertinya ikan kecil aja. Dan gua curiganya anu iki serinding iki. Aduh, malah dicandol ke lo lah tenan doh. Malah entuk kita lai ja adalah nek si utuh nek isine ora apa-apa ja. Wis karek adai. Sik kita coba lempar lagi sik ja. Yo to ja, ra kober to ja nganggo tekek loro. Siji ae wis repotan rong ngene kok ja. Yo cah kayak kayane wis tetel wis gogrok pelete. Dadi nek cacing malah gak pati haup cah, berarti kemungkinan ini serindingnya reneng. Oke, kabar bagus kalau gitu ya. Wis ini dia langsung lato-lato beraksi. Yo wis kelakon dalang tenan iku. Bismillah. Itu dia. Wis gen dalang rapopo. Wis kae delok nek nganggo pelet bianter tenan to cah. Delok to. Nek nganggo pelet cah delok to. Delok dhewe. Yo iki cah, delok dhewe cah. Nek nganggo pelet. Oke, ternyata cah iki dari tadi ya. Ini dari tadi. Tapi anu cah ya, kayak delok nggih. Pelet gogrok ya wis meneng. Berarti kan anu cah, kayak serinding gitu nih ya. Biasanya nek cacing kan langsung diajar serinding. Oh, nek ra percaya cah delok dhewe iki set. Oke, ngolak cepet banget lato-lato nih.
deloken dhewe kae. Lho, iki ra kober ngisi ulang sing oreni cah. Lho kae. Deloken dhewe. Kok ngene kok cah. Kon kober piye cah? Gak kober cah. Gak kober asli, gak kober. Ya. Gak kober cah, mancing nganggo tekek loro. Piye iki? Ya, posisi wae. Yo, ini sekali lagi aja kalau terlalu cepat dan gak kober, jadi saya akan menggunakan satu tekek aja cah ya, daripada ngelu dewi ngomah. Ya Allah, malah rong kober nyeleki ngantian. Sembuh. Wes, saya ngelu cah aku. Wes tekek siji wae, ngelu. Ya akhirnya demi keberlangsungan mancing kena randang bubar mergo mundut, saya akan menggunakan satu senjata aja. Yang oren aja cah, nganggo lato-lato malah disikat putihan terus sih cah. Dan kebetulan dilala iki aman dari serinding cah. Ya, ras selamat kali ini. Terbegal lagi oleh ini tukang begalnya. Ya toh cah. Oh ngene arep nggo tekek loro cah. Siji wis ngelu kebegal terus wis. Yo cah, ini akhirnya saya memutuskan untuk pindah di sebelah kirinya beranjang kayak kalau saya tadi kan di sebelah kanannya. Iki coba ini karena ning kono mau cah tak dudoi cah ki lho cah le. Full gembreng cah. Jadi ya sudah, kita coba di sebelah sini ya, siapa tahu ada jenis ikan yang lain. Yo, ini saya mau cek ombak dulu pakai lato-lato ya, si putih. Yo, langsung saja kita coba apakah di sini juga gembreng atau ada jenis ikan yang lain. Wah, wis jan berat. Lah, telon cah. Batal lah cah, jan. Wes. Yo alah gembreng meneh cah. Piye iki? Ayo bangga iki lho. Ya iki kok nek ngantek gembreng nih. Ya wis meh piye meneh. Episode khusus mancing gembreng yang ngono. Ya karo ditlateni ya cah ya. Siapa tahu cah kesambri wak sing liya. Kali ini cantik banget ya Allah. Rono ra keneng cah. Cantik banget iki mau dudu putihan sih. Wah piye to iki? Makan cantike rongono ya luput lho. Wah wis. Nek iki mau kudune dudu putihan iki cah. Wah rada gelo iki. Ya itu dia, kita lihat ya. Oke, kali ini umpan berhasil sampai bawah. Apa yang akan terjadi? Mau langsung didelupke. Wah piye to iki? Iki cah baleni nih cah. Mosok kok ngene putihan cah dudu iki tutup putihan iki. Bukanlah, kayak gitu nggak mungkin putihan. Oh, kalau dari segi menurutnya kayak apa ini ya? Tumbro kah? Mungkin tumbro ini. Kita lihat, tapi nggak terlalu besar kayaknya. Sesek opo ki? Sesek kok koyo. Ya Allah, betul cah. Dan terjadi lagi cah. Tuh mangan pelet iki meneh. Ya Allah, kok iso lho tutu. Lumrahmu ya mangan cacing nek urang tuh. Berarti mau iki sing luput iki mau ya. Oke, rapopo, paling tidak bukan putihan alias gembreng, ada jenis ikan yang lain. Yo, itu dia, kita lihat ya. Yo, sanajan badai tipis-tipis, tapi nek mangane cantik rong ini mau. Wow, damai dan bahagia. Langsung piat rono cah. Gembrenge cah. Iki lumayan kira-kira ukuran iki. Yo. Menel tak kira gede padalah brutal tenan gembrenge. Wis jan meh piye meneh. Ya wis cah. Episode khusus iwak gembreng sih aja ya. Wis rapopo nggo seloso. Daripada kakak toh. Ya oke, telon dhewe kae. Langsung diajar ngono cah. Iyo, iki malah gak koper tekan ngisor nih cah. Nah, ra koper tekan ngisor nih toh. Gembreng lagi. Ya Allah ya Rob, episode gembreng sih cah. Ya memang sih, ini memang menurut saya ini spotnya anti gabluk sih. Dan gak ada serinding loh cah ya. Diam-diam gak ada serinding asli. Spot anti serinding gitu. Tapi yo gue tidak anti gembreng kayak. Delon nggak? Langsung sikat rongono cah. Yuh. Badalah naik kira tok gede cah. Tonton dhewe cah ya.
Nek sego ngondole putihan tapi rada gede kudune. Brutal sekali lah. Nek sakmene lumayan sak nunggu isen-isen akuarium yo cetha nek sakmene. Oke, kalau mintanya memang begitu akan saya ladeni ya. Kali ini saya akan sengaja menarget gembreng. Ya gembreng wani yo ya breng. Nek iki tak target tenan kowe breng. Ya. Wani yo. Dang. Yo. Seratu gede-gede wae tapi ya, aja sing cilik-cilik banget. Wah wis. Dan ini kebetulan karena badannya waduh, lopo cah. Jangan biantar tenan tuh cah. Ya sebelum pulang lah rakit tangsi ciluru telungkas ya. Kita kasih paham ya kepada gembreng-gembreng itu ya. Ayo kendang. Rasa nganggo kesuwen brutal kayak mau loh ya, kita lihat. Kena nek cantik banget yo, nyora kena bangetan. Ya Allah, mocel caca cantik biang nek mocah ya Allah. Badal ya opo ki cah. Wah wis jan angel kok iso lho. Iwak opo iki? Kudu putihan kudune. Wah wis penasaran oke. Oke telon nggih. Wis makan cantik ki ngono ya. Tapi nek kaya ngono kayane putihan iki. Yo ya Allah. Raken nek ngono gendeng. Wis mbuh lah karepmu. Pisan kasih ki ya. Nek cek panggarung kena ya wis timbang gendeng. Iki serang luneh ya. Gendeng iki bakal. Iya ngono iki ngantek nek iki parah. Ngantek nek parah nyo. Allah ya Allah ya Rob. Ya Allah ya Rob. Wis direwangi ket mau dijajali terus ditelateni masing jedul iki positif ngeluh gendeng. Daripada ngeluh mending kukut wae caca. Yo cah delok dhewe cah. Silau cah. Iwake silau jan full gembreng cah badalah. Gua kira ndek more nek nalu nek serinding tipe ayo enek camalan. Jan ngeluh, untungnya ini tadi dapat hiburan ya, betutu. Daripada ditutuke kengko malah gendeng ra trimo ngeluh. Mending kukut sales yo. Ya, alhamdulillah pas kemeh dhuwur di tingkas tekan ngomah. Loh, pas tenan iki. Yuh, kilo cah badalah full lewat gembreng. Bonus penduduk iki. Penduduknya kayak dhuwur sih. Gini ya, penduduk langsung kita amankan campur toto kayak soalnya koncone oke kayak penduduk kayak set. Oke. Nah, untuk sisanya ini ya tentu saja langsung sok gini ya badalah kayak terus. Full gembreng saiki akuariume. Kacawo tombro kuwi entek cah resik bar diborong ndek iki. Saiki ganti tombro Bangladesh. Dan buat Mas siapa kemarin ya, saya lupa namanya. Pokoknya yang kemarin borong tombroku. Terima kasih Mas atas info spotnya. Ternyata memang anti gablok, tapi sayang sekali Mas iwake ngono Mas. Tapi ya sudah sanajan gembreng-gembreng daripada kagak ya kurang. Turne cah gembreng-gembreng iki asine nek nggo isen-isen akuarium apik cah iki lho cah, stok sudah melimpah. Silakan sing arep isen-isen akuarium nggo gembreng langsung saja WA ke nomor yang ada di deskripsi atau ini cah nomornya tak tampilkan. Ayo cah tak tunggu segera cah selak kedisian wong neh. Yo kendang do WA cah tak tunggu cah. Yo wis iki aku arep adus sik kendang duhuran mergane wis adan. Wah wis jan berat iki malah dadi gembreng mania ayo wis. Undlup. Orang mulai malah ketemu penonton ya. Lagi. Kita coba lempar lagi sih. Wah yo doraten. Alah. Full gembreng saiki akuariume. Wis kendang ya tak tunggu cah iki aku Wis kendang ya tak tunggu cah iki aku gek meh arep adus sik cah karena sudah dhuwur yo segera. Wah wis berat.
Wis kendang WA ya Cah, tak tunggu wis ki. Yo kendang WA ya Cah. Yo kendang WA ya Cah, tak tunggu Cah. Wis iki aku kendang arep atus sik. Yo kendang WA. Yo kendang to WA Cah, tak tunggu Cah. Yo wis iki aku kendang arep atus sik mergane wis dhuwur. Wah wis jan berat malah dadi